Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ketemu aku lagi iki. Ning kene udane ket isuk lur iki lur. Iki wis rodok terang lur. Nggonmu piye lur? Iki mau udan apa ora? Iki ket mambengi udan terus wis ra leren-leren iki. Iki mbak ten barang iki mang ra ning pasar soalnya iki mang udan. Ya anak lanang mulai sonjo ya ini lagi balik. Turun di mabungi. Turun gue masih kaya. Dan udan ini nekat mulai. Tanduran ben seger iki lur. Nek tak nyepil yang gue yuten iki lagi nyepo. Melayu lur karena udan. Karena yang pasar ya sih kau yang ini. Dah, kayak sarapan. Sarapan pin, ya udah nih kayak ini arep yang pasar ki. Kamu rada lo mang. Yuten hari ini ndak jualan lornya tuh kat mambengi lo udan terus kau ini terus piangat sampai. Aku mau yang ngoseng anu toh. Ngoseng sawi, sawi. Ngoseng brungkul karo gubis karo pentol ya an. Enaknya dulu pa. Dulur, tak nyepil yang mah buri sik. Podo tangi apa urung karena udan lur dan ini deres ini wis terodok terang karek gremis urung enek wong melek urung enek wong melek ya ya ini sik podo turu alias batang Pak Rie sik melungker ya ini. Lur, udan ya ini lur neng kampung ini. Alhamdulillah kok syutingnya wis sampai dingi. Jatuhnya ya wis rasido syuting lek udan ini ra iso. Lek udan ini sepineram. Lur wis tak sepilne titik ya sing kangen omahe maksud almarhum maksudul iki. Dan udan. Untungnya soteng gak wis sampai diingi. Jadoknya ya ndak iso soteng guys, lek udan ini ki anu. Ndak iso. Udan, udan. Udan terus. Tapi yo iki kok kita iki wayahe wis 3 lho lur iki lek ning kene iki wayahe iki. Ora kok udan ngene iki. Iki mongsone karo bulan iki sakjane wayahe terang iki wayahe panas ngono kae lek mbiyen no nek saiki ndek enek musim-musiman no kemangsaku wayahe udan ya udan ngono apa ini iki saiki ki ning kene iki wis ra musim-musiman lur wayahe udan ya udan ngono saiki ki ndek enek musim-musiman ademe wis 27 lek usum ngene iki ning kene iki. Dolane mek rene. Podo banjir. Pawonku ndak iyo, Pak. Pak, ini apa sih jebul kelambu kok. Gembrecek-cek kok. Apaan yo, pawon sih lho. Lho tere mepet kono. Lho kuwi apa pas anu kuwi sambungan kuwi wenggonmu kuwi sing anu. Anu ning kono lagi. Podo gitu, podo kayak enggon pun dah no. Eh, tapi aman ora anu. Ora ceblok tapi biasanya ceblok kape. Ora angin juga. Angin. Mbak Yuten sedang kurah-kurah. Kemang Yuten masa opo lur. Wong iki penak bet ya. Oh, potong meni ngoseng pental lur wong iki.
Wong iki kan ning omah wong loro, karo lupa. Goreng tempe sambel bawang goreng tempe iki. Sambel bawang goreng tempe. Iki mejikome anyar iten. Ning omah wong loro kok penak. Masak sembarang sing penting mateng ngene enak. Aku mah ya udan-udan kek cepet-cepet ge sarapan seadanya. Sapa lho sing turu ning kursi iki? Kowe pin? Lur ya Allah lur, iki kok lek arep ning pasar kok ngene. Arep golek apa bakal jangan urung duwe mang. Bete wis mulai ke lo, ya Allah tenan jen pasar iki mah mesti anu sepi. Mengke pon aku bakal liwak wis balik lur, tenan koyo ngene iki piye oleh are dodol. Mesti kati sentok. Bawane ngene iki. Yuten ra dodol es dadi. Saiki koyo ning luar Jawa lur, moro-moro udan, moro-moro panas jan iki. Cuaca iki saya kira kan mesti tebak ngono lho. Tapi kita iki ya rada-rata sing daerah etan iki lek kulon kita panas Ponorogo ngulon. Nek galek Tulungagung etan iki mengke kita storine padha udan kabeh. Oke lur ngono ya videoku kali ini mengabarkan cuaca ning sekitar kampung Neyeng dan sekitarnya udan deres lur ket mandungi. Ngono ya lur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.